Bu, kula nyuwun pirsa sekedhik. Kula badhe matur babagan pelajaran kula ing sekolah. Lho, ana apa, Nduk? Bu, kula maos bijinipun kula mboten sae, utamane ing pelajaran matematika. Kula sampun nyobi sinau kanthi mandiri, nanging tetep mboten saged mangertos. Oh, ngono to. Kok kowe ora ngomong sadurunge? Kira-kira apa sing dadi masalahmu, Nduk? Kemawon, Bu. Materi pelajaran cepet banget. Kula mboten saged nututi materi kan mboten paham. Kula mboten kepengin bijinipun terus-terusan elek, Bu. Lah terus kowe pengen apa, Nduk? Les. Nggih, Bu. Kula mikir menawi les saged bantu kula langkung paham, boten namung matematika, nanging ugi pelajaran sanesipun ingkang dados kesulitan kula. Les nang endi? Biayane piro? Kula sampun pados informasi, Bu. Sekedap. Iki. Wonten guru privat ingkang saged rawuh ing griya. Biayanipun ugi boten aweh sanget lan jadwalipun fleksibel. Walah, nek kowe ora masalah, Ibu setuju asal kowe serius sinau lan ora setengah-setengah. Matur nuwun, Bu. Kula janji badhe sinau kanthi tekun lan boten nguciwani. Ya wes, kowe kudu konsisten, Nduk. Ibu percaya kowe bisa luwih apik.